Apa? Heeh, ayo. Aku liyane kowe ya ora iso maca kok. Coba Mbak Siono. Iki Tresno. Tresno Samiyo. Ngarang. Heeh. Nang wong niki WN kok. Ya Samiyom. Niki. Nggih. Tresnan napa ya? Kang Sanyata pokoke. Oh. Napa? Napa? Tresno Samya Kang Sanyata. Wah pinter gene mripate cetha. Gene mripate isih cetha. Tak nganggo mata batin, Mas. Oh. Wis macane to. Engko nek kleru ben anu aku. Manut Mbah Siono nggih. Heeh, wong kamu ya wedi aku le ngulungi we.